Cur. Mantap. Lur, soto made in Mbok Wedok. Istane lombok, istane sambel. Aduh, wis menggoyang lidah iki kepiye iki, Lur. Jan wis menggoyang lidah iki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Bismillah. Jan tonjo iki lur. Wengi-wengi nyoto iki. Gaweane Mbok Wedok. Iki jan wis layak iki nek adol soto. Tenan. Sesuk pokoknya buka soto ning ngarepan ya. Tenan iki. Mantap nih. Alhamdulillah. Jan pas iki bumbune. Pilur. Ya nek tomate barang iki. Wis jan tonjo pokoknya. Gimine. Luar biasa ini, mantap. Wis ngono wae lur. Rame-ramene jarak mam. Matur nuwun.